tresnan pancene tresno iki akeh macoban New Papua Audio Arum Larasiromo juga Purnama Pictures Arep rumako ngendi katresnan iki yen to aku sliramu ratia kori senadyan dunya rapi sorompo bakal tak joko yen durung kapisa mringkang tuwasa Kang Mas kowe sing tak sayang ralilo aku kudu kehilangan Nimas mesti kaneng ati tresnaku iki abadi dewa-dewa ning asmara kuwano ati kawula angkat kula labur tresno tenan kandas saking coba tak rewangi tak pateni laire tresno kasuci kesunyatan yen to aku sliramu isi kabeci Asai spesial Karang Taruna yang ada di belakang semoga lelahmu terobati ayo hey oh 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 Mas kowe sing hey ho sayang ralilo aku kudu kehilangan Nimas mesti kareng ati dong aku siji tresno iki abadi yo dewa-dewa ning asara kuwano ati kawula angkat kula labur tresno tenan kendat saking sopo tak rewangi tak pateni
ya, Nduk. Enak ya, Mas. Mantep. Mas. New Papua. Sehat, Oh, sehat, iya. sehat. Iya. Sudah diaturkan Permintaan dari Karang ayah. Taruna sudah.